Sugeng siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih nggih kalih Intan. Ngene iki pun gue geri pemirsa. Aku kan lagi ngenget kuwi lho. Ngenget apa nduk? Dek sore kan di hadiahi Mbak Indah mak eman to, sak tampah. Dinggo mak sak keluarga. Yo nek keluargane Mama Susi karo Bunda Dewi. Kuwi lho nek bandunan piye to, Nduk? Lagi tak ngeti. Alhamdulillah habis suwun ya Mbak Indah ya. Wis pokoke matur suwun kabeh. Lah, ayo to Bu, aku ki ndang syuting. Syuting apa to, Nduk? Iki lho kumbahan apa tak toto? Ya wis ndang ditoto. Ini ki punya ini gimana Bu? Senggone ibu ya melong nggone ibu. Senggone Intan nggone Intan. Sampai resik-resik ngisor jambu pemirsa. Pokoke nek arep paku-paku utawa arep piye ya kuwi kudune ngenteni bar 40-e. Terus nek arep dandan-dandan omah utawa nganuni benekno gendeng popo ngenteni bar suro. Kecuali iki nek kene lho ya pemirsa, kecuali ada pengecualian saat jenazah kuwi diberangkatkan, pihak keluarga kuwi enek sing buka gendeng, enek sing negor pisang utawa enek sing nutuk-nutuk. Lah kuwi sebelum 40 hari lah kuwi oleh pemirsa ya. Apa benar Bu Yuni kalau di tempat Bu Yuni itu setelah keluarga kabundut tidak diperkenankan untuk nyayur bayem menir? Sing nggone Bu kuwi wis. Nek kalau di sini nggih tak tanyakan mbek wong tuwek. Kenging apa Mbah Dek mboten angsal nyayur bayem menir? Itu punya Ibu. Iya. Ngene lho, Nduk. Wayahe wong kesusahan, biasane ki nek jangan menir kuwi kan terus ngantuk. Gak pareng ngono sikile. Mosok lagi keluargane kesusahan, awake dhewe arep ngantuk kan yo etikane piye? Oh ngoten nggih. Kuwi tak eling-eling kuwi mbahe Dik piye nek ngendikan. Dadi aja nyayur bayem dhisik. Jerene engko marahi ngantuk. Dadi nek wis terlanjur awake dhewe masak sayur bayem. Sik tan yo iki kenapa kameraku yo? Terlanjur masak. Terlanjur. Iya, Nduk, tek ngene, Nduk, kamerane Ibu. Pateni sih. Tak pateni sik ya. Wes tak lanjut nggih pemirsa. Aku gak iso carane Ngeleh. kamera ki piye dadi dienggo nganu ki kadang maju mundur ngezoom nganu ngene. Aku gak iso pemirsa. Jadi tak lanjut tadi cerita. Seumpama kita sudah terlanjur nyayur bayem menir bening niku nggih. Kok ada berita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Seumpama Intan aku cerita. Kuwi langsung dicemplungi Lombok. Lung 3 ganjil ngono. Lemben piye to Mbah kok dicemplungi? Mbah Nduk jarene Mbah-mbah ndek biyen iki iku ben ora inguk-inguk jangan menir, ben jangane ra diobo-obo. Aku ki kadang yo gak nalar pemirsa. Itu mitos atau cerita atau bagaimana saya tidak tahu. Itu saya juga cerita dari mbah-mbah. Ya kuwi kudu kuwi, guys. Sesepuh ngono kae lho. Terus kita ya saling menghormati pendapat orang-orang dulu. Dijupuk apike di gua Eleke. Apik guys, tak syuting guys. Ini adalah anduk waktu Mbah Yi siram kemarin, dimandikan kemarin nggih. Mbak duwe anduk sing anyar, nggih wonten. Aku yang nggih bar tuku TikTok ya Nduk ya, kotok-tok ya Nduk ya. Tak ambilkan satu. Terus tak cuci. Kita simpen. Boleh nggih pemirsa nggih.
Karo aku cukup dasar ibu siji. Dienggo ngangeni ibu. Hmm? Dienggo ngangeni ibu. Iya, nek kita kan kangen hanya bisa mengirimkan doa tadi. Ibu kangen. Dek ini ki Dek Dewi ngrungokno lagu sing kula pemirsa aja ngertos. Ku ingin saat ini engkau ada di sini tertawa bersamamu seperti dulu lagi. Wis sing nyanyi sapa pemirsa? Ndak roh aku. Enak apa Dek akan ngene. Eling buke jare ngono iki yo nyetrum loro. Ngono. Walau hanya sebentar. Bukanlah aku diri hanya rindu ngono kula wakan gak apal liriknya ngono. Ono kuwi Dek iki yo yes bener pemirsa nggih memang kita semua boleh lah Iya betul. bersedih tapi jangan berlarut-larut, tetap kita lanjutkan hidup kita karena Lho, buke tak masih syuting deh. ada tanggung jawab ya kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayangi tidak mau mesti mbok ngurang-ngurangin. Ora tak totone. Delok lah ora percaya. Ingin saat ini engkau ada di sini. Api ibu aku nek noto. Walah, jas. Ndak wis. Ngono. Seperti Tuku lagi. walau hanya sebentar Tuhan. Buke tak syuting guys, ben biur. Karena biur yo. Ben. Wes, Kuwi saatnya kita lanjut bersih rumah depan. Terus Mama Susi mbek Bunda Dewi, Mbak, kan goreng kerupuk yo nduk, engko tak goreng kerupuk. Iki mau bengus budal apa budal? Budal terus apa? Ternyata ewoke dundur. Sesok. Engko bengi engko sore. Ya wes yuk atene sak yuk. Cuk. Kok usah tak kado ya, Bu? Mesti kado mbak Indah, Nak. Ibu ki ora usah dikado, Nduk. Paringi sehat yo. Intan ibu njaluk doane yo, Nduk. Muga-muga ibu paringi sehat. Paringi panjang umur, iso ngomong Intan. Nanti mbok tepuk tangan iki piye lah? Wis kemarin wis dihadiahi Mbak Indah, ibu tumbasno anting-anting. Alhamdulillah ada ya, Nduk. Anting-antingnya bagus suwun ya, Nduk, entah ya. Lebokno kene. Kok Disimpen sing apik. Disimpen. Yes, alhamdulillah, muka-muka Mbak Indah semuanya, Mbak Indah sekeluarga dan juga semuanya dulur-dulurku pemirsa paringi sehat walafiat, panjang umur. Wes simpen sik kok nang kamar. Ayo mengarep. maaf, Boy. Lah jare mang pengen resiki wit jambu. Ayo, Ya aku dek rontok duing guys mateng tempene kok pengen gawe tempe penyet apa? Iya. Iya, wes kok ning kamar kok kamare kuncine tutup. Ki apa? Melon kinanti. Saya. Ayo, Dek. Yang ngrungokno sholawatan. Aku meh. Bu, aku pengen mendengarkan sholawatan. Atiku ayem jir. Podo dok aku. Iki tulung gawa. Tak buka no lawange ngarep kono. Aku tutup kene ayo. Liwat kene lenggone Mama Susi. Tutup kono. Lah terus nek metu kono yo. Ya wis dhisik-dhisikan ayo dikek endi. Nek ibu kan metu kene sandalan to, Nduk. Sandalan kok nek rono sandalem leren
Njupuk nih. Ayo. Ayo. Heeh. Ayo. Ayo. Sabar. Ayo. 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 Sekolah. Ayo. Mama susu ning ndi yo dek gak enak yo. Ya Allah. Apa ning omahe? Anu ya Bunda Dewi ya. Iki suarane nek wong ewah lho rupane ngene ne. Oh iki suara bis. Saya tak buka no lawange. Pegang sih. Udah, Kak. Aku rasakan bis suara bis. Dan dek nane kunci aku kelangan kok tak gawe tak tukokno kunci sing ngene iki ae. Ngene kodine. Sing penting eling kodine. Ora eling yo ora iso buka. Bismillahirrahmanirrahim. Tak guekno iki cekeli HP Iya. 6. Aku tak golek sapu, Dok. Hati-hati yo. Sek motor. Sek. Motornya banter, hati-hati. Sek dok kanan kiri. Oke, monggo. Sek. Oke, monggo, Pak. Pon. Warungnya Mbak Yu jek tutup. Nah, kok diobongi nek wis aki. Ayo. Ngomong. Alah. Mama susu tak goleki iki mang. Ngendi? Ndi aku ngono. Ngendi? Dia memeluk bantalin bayi. Dipeluk. Terus saling menguatkan. Sopotan. Buku gawe konten kosek. Golek sapa? Diceluk sapa? Tak kira ibu diceluk Mbak Susi gak. Ya. Aku selang sewemprot. Aku selang nduk disewemprot. Jadi telek-teleke masih nanti dipel. Oh, teleke ngene iki lho. Oh, teleke garing sampean. Lah sing Yesusi anu Mbak gak dikontrakno. Mbah Indah yo rencana kan sekat-sekate omah kuwi Apa dienggoni? gak dibukai. Dadi omah ketok luas blas kena dienggo usaha. Kan Mbak Indah kan nek Apa usaha poi Mbak Indah? kulineran rumah biasa dipakai kayak ini loh mie nyemek ini ya kan rumah biasa dimanfaatkan ke usaha. Pemenang ki omahe Mbak Indah kan wis kosong. Jadi sekat-sekate insyaallah Mbak Indah punya rencana niki sering-sering iku kan kakean sekat ya Bu ya. Sekatnya dibuang terus digawe los. Kena iku usaha. Boleh setuju nduk aku ngomong. Setuju nduk Mas paket. kena tunggu usaha. Jenenge sekarang kan di era HP-nisasi kan pinter-pinter golek peluang usaha. Ya, betul. Yo, Oh, nek anu kan dipikirkan pelan-pelan. betul. Guys. Siapa ya? YouTuber sing. Halo guys-guysku. Halo guys-guysku. Apa hele kok? Mari kita mendelok. Asik bahasane. Maksudnya punya ciri khas sendiri. Iki lho ibuke tak syuting, guys. Ben bliur ngono san.
Liur lah nek ibu. Iya dong. Heeh. Wis liur lah. Nah, hari iki karek gorengno kerupuk gendar. Gue Mama Susi yang mbek Bunda Dewi seneng gue cemilan-cemilan. Terus pateni sik nduk ya. Cuk. Ayo wis. Nah, Cetok ibu kok kene. kembali lagi nggih bersama Intan dan juga Bu Yuni. Cuma Dik Dewi kok kene, Mbak. Sesuk malam Jumat ya, Mbak, ngaji. Ya Dik, berarti enek 5 jemuah meneh ngaji. Kemarin nggih dapat titipan dari Mbak Nita nggih. Matur suwun nggih Mbak Nita. Cuma tunggu rembukan anu ya Mbak ya sing konggone Mbak Nita tunggu tumbas kemilan apa tunggu tumbas sate ya. Kok dirembuk Dek ambek Dik Susi. Wong saiki ne wong telu to. Aku Dik Susi, Dik Dewi, apa-apa ya dirembuk. Suwun pokoke untuk Mbak Nita. Iya betul. Terus untuk Mbak Puspa. Mbak yang dari Facebook yang di Taipei dulu. Mbak Sopo ya? Mbak siapa? Aku udah mang sudah tak waca ki lali nang. Yang ada di Taipei pokoknya matur sembah nuwun ya. Dan untuk semuanya kemarin juga ada Mama Dewi. Mama Dewi. Iya, iya kan ya kemarin dari sini ya Dok ya. Iya, Malah Dewi. cerita nek jalan raya itu habis ketumpukan solar. Ngobrol-ngobrol banyak. Matur suwun nggih untuk keluarga. Mama Kermi. Ya iki nek keluarga Mama Dewi. Mama Dewi Ya, yo. keluarga Mama Susi. Iya. Keluarga Mama Dewi iki Mama Dewi kae gak Mama Dewi iki nek iki Bunda. Mama Dewi. Mama Dewi iki Mama Dewi cepu. Nek iki Bunda. Nek Mama Susi. Sing celukane Mama sapa ya, Nduk ya? Alhamdulillah ya Allah. Wis tak gawekno. Mbak, nek cemilan apa? Mama, mundur tan. Ngene ya. Arep dhewe Mbak Dewi kok dah. Mbak Yu, nek cemilan apa? Sik Dek sabar. Mbak Susi kondang maem, Mbak. Ini iki ape nyayur asem. Ojo jangan kacang sik. Pengen asem-asem tambah. Ojo jangan tambah sik. Aku juga bertanya kenapa ndak boleh. Ya wis aku manut. Ben jangan ngene go ngoleh. Sajane Bunda Dewi iki asli pengen bubur sayur. Bubur sayur iki kan ngarep mirip sayur menir bayem to. Aja sik, Mbak. Engko ndang gak oleh. Dimpet sik. Ya sesuk ki wayahe ngaji. 40 hari ini Ibu bulan Juni. September. September. Meninggalnya Juni no, Nduk. Almarhum Bapak 28 Juni, Ibu 28 Juli. Foto-foto 28. Semoga-moga almarhum Bapak, almarhum Ibu menaringan husnul khotimah, tempatkan di sisi Allah yang paling indah bersama orang-orang yang saleh dan salehah. Diampuni dosa-dosanya, diterima amal kebaikannya, ya Nduk ya. Matur suwun sing sampun nyemangati keluarga saya ya. Pokoknya kita selalu mendoakan bayi karena rindu kita hanya bisa kita sampaikan lewat doa-doa. Butuh kiriman doa. Ya pun pemirsa, demikian ceritanya hari ini.
Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten sederhana berikutnya. Jajar loro-loro tanda nih kan, kan untuk cedek kan. Kita jajar loro-loro. Yo, loro-loro pemirsa. Yo iso ya kan nih. Oh enggak mundur guys. Ya kan iso. Masih cocok ibu. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Cus.